Komben, Kang Bogel. Sebatas impian demeni sampean, kaya jagat panas ngarepaken udan. Li bakal terjadi, li mungkin duweni, najan sepira gandrunge ati. Ibarat bayangan ning banyu sejarah, senajan dijauh angger ora kenal. Cuma ayang-ayang sing bisa digraya, sebab rabine nyandi maini iringan. Kang Bogel, Kang Bogel, Kang Bogel, Kang Bogel, Kang Bogel, Kang Bogel. Kang Bogel yang punya bos komben, Bapak Ramin bareng Ibu Dasem sekeluarga, Mama Satria, Mama Tania. Kayang gandok bae ning pucuke ide, tapi sayang beli bisa didiket. Kaya ora bisa demeni sejene, najan katon wis ana rabine. Demene mung sebatas impian. Kang Bogel, ibarat bayangan ning banyu sejarah, senajan dijauh angger ora kenal. Kang Bogel paling sayang, bos komben sing paling enak, sebab rabine nyanding bae ning iringan. Halus Pak, boleh Mbak sini. Mamai siapa? Oh ini Mamai Satria, Mamai Satria, Mamai Satria, mamanya Satria, Mamai Satria sayang, Mamai Satria, Mamai Satria, Mamai Satria, Mamai Satria, Mamai Satria, Mamai Satria, asik, Mamai Satria, terima kasih. Mamai Satria. Aduh Mamane Satria, Mamane Satria sayang, Mamane Satria paling sayang. Kaya ora bisa demeni sing sejene, najan katon wis ana rabine.